para hadirin, para hadirat, jamaah pengawasan ingkang kawula hormati. Alhamdulillah dalem menika dalem panjenengan ditakdiraken kalian Allah Subhanahu wa taala untuk berkumpul dan bermunajahah dalam majelis yang penuh dengan barokah dalam rangka thalabul ilmi untuk meningkatkan iman kita, juga meningkatkan imun kita, sehingga kula lan panjenengan selamat dari olo-olo niko dari kodhoke Gusti Allah wonten ing zaman menika. Mulane para hadirin hadirat ingkang kula hormati, ing masa pakebluk, ing masa pandemi sing durase wonten corona, kita memang prihatin banyak beberapa kiai-kiai kita, ulama-ulama kita telah ditimbali kalian Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan sampai keprihatinan itu menjadikan kita shock yang sehingga kita tidak mempunyai imun. Sebab ketika imun kita niku lemah, ini akhirnya bisa malah justru menjadi penyakit. Jadi kayak penyakit corona niku, kalau memang tidak ada penyakit lain dan imun kita kuat, insya Allah no problem apa-apa. Itu namanya ya virus ya flu macam mawon segera bisa ditangani. Tapi ketika imunnya lemah, itu sulit diobati. Imun itu lemah dan tidaknya ketergantungan dengan iman kita. Dengan iman, samping dengan kesehatan badan itu dengan iman. Makanya dalam rangka PPKM, pemerintah harus betul-betul mengontrol tentang berita, mengontrol tentang petugas yang menangani kepada masyarakat bawah. Jangan sampai masyarakat bawah menjadi ketakutan, menjadi susah, sulit ekonomi, yang akhirnya malah justru mengurangi imun mereka. Maka terus terang pengaruhnya mental itu kepada yaitu atas kuat dan tidaknya imun sangat luar biasa. Kita tahu wong niku sehat, kadang-kadang sehat biasa, tapi kena masalah mbuh anake niku muda, mbuh ada masalah banter ngono iso langsung jegluk, sakit jantungnya jebol. Lho kenapa? Karena ada kesusahan yang mendadak, ada permasalahan yang mendadak, akhirnya ya iso dadi mati nih. Bahkan sampai iso stroke dan sebagainya. Dan kita tahu wong sing semangat, wong sing sehat, krana arep ditagih utang, wayahe bayar terus nagih arep tekoplek, niku iso lemes, gak kuat apa-apa, iso dadi marakno sakit, adem panas. Nggih napa nggih? Nggih, mergo apa? Susah. Nah, ketika bisa kita ketahui lagi ana wong loro niki terus diwenehi sumbangan BLT. Wih, kaya niku BLT waras langsung. Apa gitu. Ani loro niku iso dadi sekaligus waras semangat. Sakit karena yang disenangi teko, kekasih teko, terus kabar dikasih teko langsung waras. Lho niki penting untuk dipahami para petugas-petugas, jangan arogan.
wong-wong sing golek ekonomi dengan dodol mie, dodol bakso, dodol sego goreng diabrak-abrik. Ya kalau memang tidak ada kerumunan, ya kan ada wis alhamdulillah. Ini yang menjadi masalah dalam masalah PPKM, kurang persiapan hanya karena bingung ada sing mati terus program pokok yang penting dianggap nangani corona tapi nggak pernah dipikir dampaknya bahwa menekan yang semacam ini mengakibatkan imunnya masyarakat kurang yang sehingga mereka itu sakit bukan karena corona tapi sakit karena ketakutan. Apalagi berita-berita yang menakutkan terus dicekoi terus disampaikan terus ini membahayakan. Mestinya harus hal-hal yang positif yang sehingga imunnya naik. Khususnya untuk naiknya imun ini dengan iman, dengan percaya kabeh itu kok Gusti Allah. Bukan karena corona. Jadi ojo karena corona mati ini mati ninja sebelum kita wujud dalam alamul arwah sebelum ketok. Nah, kita ngaji tentang tauhid ini kan pun diketahui oleh Allah iki bakal mati dino iki tanggal sakmene bulan sakmene pun pasti kita jarum la yastakhiruna sa'ata wa la yastajibun. Bahkan kalau kita bandingkan yang mati tahun 18, tahun 19, tahun 2020 itu imbang kabeh. Foto aja, tapi tidak ada rame biar. Masalahnya tidak diekspos terus, jadi diekspos terus akhirnya mengakibatkan imunnya masyarakat berkurang karena ketakutan. Nah, makanya dikasih keimanan bahwa semuanya itu diatur kalau Insya Allah, kita nggak perlu pesimis, kita optimis. Namun ketika kita basyirah mengetahui bahwa semua itu diatur sama Allah Ta'ala, lek wayai mati ora kena dijokno, ora kena dindurno, mbuh penyebabnya untuk corona apa kecelakaan apa jantung apa paru-paru, tapi kita dituntut untuk melakoni syariat. Nah, dalam syariat ini yang bisa kita membantu nambah imun dengan pengajian, dengan apa itu namanya hiburan-hiburan yang akhirnya kita bisa optimis lagi untuk hidup. Lora atas pengajian ditutup dan seterusnya malah justru tertekan renek tomboni. Sebagaimana yang disampaikan oleh Syekh Fathun Al-Musili, beliau seperiode dengan Syekh Bisri Al-Khafi, seperiode dengan Syekh Sari As-Sakoti. Syekh Sari As-Sakoti itu gurunipun Syekh Habib Qasim Al-Baghdadi Al-Junaidi. Nah, mengatakan kepada santrinya, ketika ada orang sakit tidak dikasih makan, tidak dikasih minum, tidak dikasih obat, bagaimana menurut kamu? Mati enggak kira-kira? Tapi santri ini balang jelas mati. Wis loro ora dikai mangan, ora dikai ngombe, ora dikai obat. Nah, demikian pula hati ketika tidak dikasih ilmu, enggak enak hikmah selama 3 hari, ini sudah tentu sakit. Dan kalau sakit sudah barang tentu akan mati. Sehingga dengan mati itu tidak merasakan susah ketika tidak merasakan sakit ketika ada penyakit, tidak akan merasakan kenikmatan ketika ada hal yang menyenangkan, tidak akan pernah merasa kehilangan ketika ketinggalan mergo mati. Lah menungso niku termasuk nggih kaya dene ana wong keimangan enak ora krasa. Keimangan kaya enak ya ora krasa. Ini kena corona, hilang mati rasa ini berarti loro. Kalau hati kita niki dijak jamaah, ora enek rasa kenikmatan. Ketinggalan jamaah, ya ora enek rasa susah. Ngelakoni maksiat ya gak pernah merasa sakit, gak merasa gak enak. Salah dengan orang ya gak pernah merasa gak enak.
Niki berarti nuduhno lek atine sakit. Nah, enggak terasa napa-napa. Lah sakitnya hati niki padha karo kenapa? Nggih ketika sibuk dengan urusan harta, sibuk dengan urusan jabatan, takutan di dalam makan, ketakutan di dalam apapun. Ini akan mengakibatkan sakit, akan mengakibatkan lupa kepada Allah. Sebagaimana tiyang mabuk niku lek wis mabuk ditato dikapakno ora krasa. Tapi baru setelahnya sadar akan merasa sakit. Bahkan seperti zaman Nabi Yusuf, orang-orang dikasih pelem, dikasih lading, setelahnya melihat keindahan Nabi Yusuf sampai tangannya dipotongi orang krasa falamar ainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahun wa qulna hasalillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Lho niki gak krasa. Nah, berarti golek wis mari sadar baru ngrasakno sakit. Nah demikian pula kita dikai nglakoni salat bengi, ora krasa susah, ora krasa gak penak. Terus melaksanakan sholat di orang ngrasakno penak, iso jamaah gak ngrasakno penak, ora jamaah gak ngrasakno penak. Niki berarti nuduhno nek kula panjenengan niku sakit, atine sakit. Kenapa gak diberi imun? Gak ada imun berupa ilmu dan hikmah. Makanya perlu kita bantu menanggulangi virus corona biar masyarakat tidak takut. Ya niku dikasih pengajian pengaran supaya optimis hidupnya, optimis lagi hidup ora sampai ketakutan. Kedua, di samping imun ngaji niku kula lan panjenengan perlu istighosah dengan pangeran, termasuk wonten kitab Sa'adat Duren kuwatah nika di antarane bengi selalu salat hajat 2 rakaat sausi Fatihah maca surat Yasin dalam rakaat pertama dan sekaligus rakaat kedua. Wa mimma jaraba'itun termasuk mujarab niku doa kunut Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barikni fi ma tait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait. Niki mujarab saestu. Maka setiap salat 5 waktu niki dikai kunut. Kunut nazilah. Kunut nazilah niku ya Allah madini fi man hadait niku kunut nazilah niku wonten wa afini fi man afait. Ya Allah selamatkan dalam, sehatkan dalam bersama dengan orang-orang yang panjenengan selamatkan. Dan niku wonten wa qini bi rahmatika syarra ma qadait. Ya Allah lindungilah kami dengan rahmat-Mu dari kodok panjenengan sing elek kodok panjenengan, termasuk kodok itu si Allah sing elek niki. Niku tali iman manusia niku kuruna niki termasuk syarrima qadaita. Syarruma kodok elek kodok itu si Allah dateng makhluk. Lah kula lan panjenengan minta perlindungan, minta dijaga kalian Allah Taala. Insya Allah kalau kula lan panjenengan minta dijaga kali Gusti Allah, apa maneh jaluke 5 waktu. Ping 5 niki dijaga kali Gusti Allah. Jadi kata contoh-contoh bahwa ketika kula lan panjenengan gelem jaluk nang pangeran untuk dijaga, niku akan dilindungi kalian Allah Taala. Di antaranya sing perlu kula sampai akan datang panjenengan untuk menjaga, untuk minta perlindungan kepada Allah. Ini ku zaman Sayyidina Umar. Niku wonten jenenge apa namanya Ibnul Mayyit, anake Mayyit. Lho kok iso ana Ibnul Mayyit niku das pundi? Teng mriku ana tiyang sowan dhateng Sayyidina Umar nggawa anak lanang.
anak lanang niku masyaallah persis bapak lembeyane, kedep-kedepe, irunge, kulite, pokoknya niku kabeh persis ngoten. Yo enek biasa mirip tapi gak mirip gak persis. Akhirnya Sayyidina Umar matur jawab, Mas Badul Gulam, apa Masya Allah, heran apa sih marakmu arek iki kok persis bapak iki opo. Nah lajeng yang kalau matur dari Sayyidina Umar, hadza ibnu Mayyit ya Amirul Mukminin, niki anake Mayyit. Lajeng beliau jawab, "Loh, kaifa yakunu ibnul Mayyit? Kok iso diarani anak Mayyit iki?" Nah, ceritane waktu anak niku dalam kandungan, berarti garwani ngandung, beliau pergi untuk mencari nafkah. Mencari nafkah. Ketika pergi mencari nafkah, niku ono 1 tahun, terus baru pulang. Sebelum pulang niku nitipaken anake dhateng Gusti Allah. Dicekel wetenge sing wedok, titip ya Allah, kula titip anak kula dhateng panjenengan jaga ya Allah. Allahumma inni astaudiuka hadzal janin wahfadhu ya Allah, panjenengan lindungi. Terus lunga sakwise lunga 1 tahun pulang garwane pun sedo. Lah karena garwane sedo akhirnya dhek niku ziarah kubur. Lah nek ziarah kubur niku zaman Sayyidina Umar niku wonten zaman Kanjeng Nabi mawon ziarah kubur ten kakek ya. Makanya kalau sekarang kok mengatakan ziarah kubur musyrik terlalu pagi, terlalu dini, wis bikin biasanya kok sampai kayak, atau terlalu sore, terlalu kayak ngomong tentang ini. Wis, kemarin ngoten ten kuburan itu mireng orang yang suaranya bayi nangis. Boleh, di mana. Kok dirumur-rumur baik di kuburan. Akhirnya digali. Setelahnya digali ternyata Masya Allah garwane pun bosok, tinggal tulang. Anak ini pun ngemik datang susu ini tak sembuh. Masya Allah. Respon suara enggak jelas siapa yang menyuarakan. Dan riko ketok menyuarakan suara ini ngeten. Awakmu lunga sing kok titipno anakmu duduk bojomu. Enggak sak bojomu, mulane sing dijaga ya anakmu tok. Nah lah. Lah iki ludune lek iki bojone dititipno akan dijaga kali Gusti Allah. Mulane wonten tuntunan katib lunga nika Penazkar Nawawi kenging nitipaken anake, keluargane, imani, agamane kabeh ngoten. Allahumma saduka imani awahli atau istaudatuka iman istaudatuka wa imanaka wa alaka ilallah. Itu ya teman-teman. Kalau titip dhateng panjenengan, sama tak titipno nang Gusti Allah, anak sampean tak titipno nang Gusti Allah. Niku kenging muni ngoten. Insyaallah dijaga kali Gusti Allah taala. Gini kuwi. Termasuk malih sing nyata dijaga kali Gusti Allah. Nggih menika zaman Nabi Musa alaihi wasallam. Zaman Nabi Musa alaihi wasallam niku wonten tiyang ya wis tuwa, ada anak cilik terus duwe pedhet. Lajeng pedhet niku dititipaken kali Gusti Allah disalap dateng hutan nang alas. Pergi nang alas titip ya Allah, kula titip pedhet niki dhateng panjenengan. Tulung panjenengan reksa mangkile anak kula punaken panjenengan paringaken anak kula. Dititipaken mantep titik. Makini rahmatika syarra ma qadar Gusti Allah merintahno kongkon nitipno iki dititipno. Lajeng setelah yang iki mati terus anake pun gede, wis totonane wis kaya remaja. Parine niku birrul walidain. Sangat bagus dhateng tiyang sepah wedok. Birrul walidain niku bagus dhateng ibune. Nggih niku pan bengi ngoten wekdal malam dibagi 3, sepertiga untuk ibadah, sepertiga untuk menghormati ibune, sepertiga untuk sari.
ora sarine 8 jam mboten. Sarine 8 jam ya umur swidak 20 tahun wis entek nggih dirutak ya. Nah, nggih, ibadahe mulai 20 yo karek. 20 ngoten. Kayak 20 tahun iku udah kayak ngrasani digawe lunga gawe jagongan kaya entek niku. Lajeng anak niku disanjangi kali wile. Biyen bapakmu iku titip pedet nang Gusti Allah dalan di hutan. Saiki matur nang Gusti Allah suwunen lek bareng. Saestu dek niku berangkat dateng hutan terus matur dhateng Gusti Allah, ya Allah, rumiyin bapak kula titip pedet dhateng panjenengan kangge dalem ya Allah. Menawi panjenengan ngersakaken kula suwun pedet niku sakmenika panjenengan wangsulaken ya Allah. Sing asale pedet niku keperas banget. Galak banget, kesit banget. Siapapun yang akan menangkap ganek semisal niku terus moro nang bocah kluntung mandeg jaluk ditumpahi. Nah, laline wau gak wani numpaki mergo ibuku ora mrentahno aku numpaki guru mrentahno digawa mulih. Nah, terus digawa mulih, sausé digawa mulih kali ibuke kan ngedol iki dolen nang pasar. Pinten 6 dirham. 6 dirham niku 6 dinar. 6 dinar niku lek sak dinar 4 gram berarti 24 gram. 24 gram lek sak dinar sak grame niku 1000 ya berarti 24 juta. Wis wajar kok wedi ngene. Saiki nek sing 40 juta barang ya. 24 juta. Terus manut diboten pasar wonten tiyang nyang. Kok dol piro? 6 dinar. Tuan, ngene ya tak tukune 12 dinar tapi kuwi ora usah matur wong tuamu. Mboten wantun kula. Kali ibu kula namung kengken dodol 6 dirham 6 dinar. Lek panjenengan ngersakaken kali 12 dinar kula tak matur ibu kula. Ya matur ibumu. Terus matur kali ibune didhawuhi ya wis le. Tekno 12 dinar. Berarti 68 juta. Sedeng nang pasar malih ketanggit yang niku malih, "Le, kodol piro?" Kali 12 dinar. Tak tukune 24 dinar. Tapi awakmu ora usah matur ibumu. Piye? Mboten kali ibu kula kengken ngedol kali 12 dinar kok panjenengan tumbas 21. Nggih kula tak matur piye? Ya wis matur. Sedeng matur nang ibuke ngerti. Le iku duduk menungso, iku malaikat. Sampeyan matur ya nang pasar, dan ketemu maneh. Lek eda kok maneh panjenengan sampean matur niki pareng didol napa mboten. Pareng disadi napa mboten. Terus akhirnya kepanggih saestu kali malaikat niku malih. Pilih kodel pira? Niki panjenengan paringaken disadi napa mboten. Alibu dengan matur pareng mboten disadi. Terus malaikat dawuh ojo kodol. Lek durung payu karo emas sing gedine sak lulangi, sak kebeke lulang sapi iki. Ati lek urung ana wong tuwa sakmono aja kodol. Niku sapine suwahi napa niku jenenge pelontang sing nyenengke nang sing ningali. Terus akhirnya mantuk ya ora didol tapi cara mikir ngono ya gak tekan masa ana wong kate tuku sapi gelar emas kebake kulit. Tapi Gusti Allah kuwasa. Akhirnya zaman Nabi Musa ana kasus wong dipateni. Tapi tidak tahu siapa yang membunuh. Bingung masyarakat untuk menyibak siapa pembunuh ini. Akhirnya masyarakat matur dhateng Nabi Musa. Kongkon donga nang Gusti Allah supaya nuduhno sapa sing membunuh itu. Terus Gusti Allah dhateng Nabi Musa donga nang Gusti Allah. Kali Gusti Allah dijawab pengen beleh sapi. Nabi Musa dawuh napa niku jenenge? Qalu ulana Allah.
Qala rabbuka ya'qul innallaha amarakum an apa? Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Gusti Allah merintahno sampean kon beleh wedhus, itu beleh sapi. Qalu mau apa matur? Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Qalu atadakhiruna huzwa. Apa sampean penyak yo disuruh menyibak siapa pembunuh kok malah kongkon boleh sapi menyek itu. Qalu atadakhiruna huzwa qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Karena apa tuh aku kok bodoh atene geguyu sampeyan. Niki asli kok pangeran. Nah terus sapi sing apa? Sapi macamnya akeh sapi sing apa? Qala ulana rabbaka yubayyin lana mahi. Sampeyan mahi piye? Naunuhan niku ping kali nomor kali. Qala innaha yaqulu qala innahu yaqulu inna baqaratun la faritu wala bikr awan baina dzalik. Kon golek sapi sing ora tuwek ora nom. Tengah-tengah. Nah, terus kestek wae maneh. Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Sampai nang pengen. Pernah nih piye? Jawab qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra fatin launuha tasurrun nadhirin. Sing pelungku sing jenengno nek sing ningali. Wis iku kok jaluk maneh karo lana rabbaka yubayyin lana mali innal baqarata tasaba alaina wa inna insyaallah lamuhtadun. Wis insyaallah ku iso golek sing kok maneh sakine. Sing pelungku sing apa? Wis qala innahu yaqulu inna baqaratun qala innahu yaqulu innaha baqaratun la tusirul harsa wa la tasqil harsa musallamatun la syiyata fiha qala al-ana ji'ta bil haqq falabahuha wa ma kadu yaf'alun. Sing ora tau tenek nyambut gawe ora tau geluku hayang lain. Nah tusirul ardo sing napa niku jenenge penggaweane apa alasan dalam kamene. Nah tusirul ardo wa la tasqil harsa alasan tusirul ardo niku gini komang termasuk sing berkeliaran di bumi terus sing ora tau gengguku golek nanti ya sing enek guriku tok. Akhir kali lari niku gak oleh dituku lek ora emas sak. Kebak itu ya dituku mawon niku omong besar sing jane niku lho. Lho, niki artinya apa? Bahwa ketika kula lan panjenengan titip nang Gusti Allah, nitipaken awake nang Gusti Allah, niki dijaga kali Gusti Allah. Mulane titipno kula lan panjenengan Gusti Allah dengan waqina bi rahmatika syarra ma qadait niku setiap salat maktubah ora subuh dalam keadaan ngeten iki salat 5 waktu sing di salat wajib mboten disunataken untuk salat sunat walaupun ada pendapat yang mengatakan boleh tapi mboten disunataken. Badan disunataken. Jadi untuk ikhtiar kula lan panjenengan dalam menjaga dan melindungi napa niku namine kuruna. Kenapa? Kuruna niku ibaratnya asu lapar. Ketika wonten asu lapar, kita niku ojo nglawan. Golek dilawan malah dadal kabeh. Lalu bagaimana? Laporkan kepada yang punya supaya dikandang karena ini peringatan datang kula lan panjenengan karena mungkin sing pejabat ya korupsi terus sing rakyat ya kesengentit surat apa tuh gelem ibadah kenyataane masjid-masjid ya kosong aja malah masjid dikosongaken kita mendekatkan diri kepada Allah aja malah masjid ditutup. Nah niki belain goleke. Sing kaya ngoten malah dadi ngamuk niku Gusti Allah murka niku mangke. Cobalah kita mikir, haji ditutup, ibadah ke masjid ditutup, sepak bola dunia
Dibuka sing delok sak pirang-pirang kene. Yo ora nek sing maskeran ana sing. Coba 1000. Diangen-angen ku piye ngoten lho ketemu piro. Jajal kalau setelahnya itu ada sepak bola berhari-hari niku terus ana berita bahwa napa niku jenenge niki krana klaster sepak bola kae Lanjut, ini orang ini harus klaster sepak bola ini, gak masuk akal kabeh, ngeten lho niki. Mosok terus ing masjid malah dioprak-oprak. Niki penting. Aja arogan. Dimusyawarahke temenanan. Aja njukuk sak karepe mergo dhek niku iso duwe palu ku sak geleme dhewe. Niki penting. Maneh kita terus kegiatan perai itu perai terus. Wong niki pun ditambahi maneh sampai tanggal 2 Agustus. Lah yo meneh gak karuan to. Lah sing jodol bareng ya malah bangkrut jungkel to. Sing dodol bakso, sing dodol yang sawahe buriku. Nah nggih, sing dodol sego goreng sawahe buriku. Upamane putus Agustus mung ditambahi maneh malah akhirnya masyarakat mati ora krana corona, mati krana keluwen, mati krana ketakutan. Lho niki lho sing yo gak apa-apa PPKM tapi sing penting jangan kerumun-kerumun, tapi jangan sampai terus masyarakat dirugikan, masyarakat jadi mereka itu orang pati mikir kalau wis ana bayaran bulanan wis ana apalagi terus ngeten iki nek tambahan biaya langsung tambahan kabeh tambah sugih sing rakyat sing malah tambah lancar. Kalau ada orang yang buka diparani, kenapa kok sih buka? Lek gak cukup, bagaimana pemerintah untuk nyukupi? Aja terus mari ngono diobrak-obrak terus dijarno mangan gak mangan karepmu ngono gitu. Ini mari padha karo zaman londo biyen ya. Zaman Jepang ini. Niki lho masyaallah, iki perlu. Lah nek cek titik ngoten lho. Nah niki penting. Nah, pemane terus ditutup sembarang ditutup. Kon nang omah tok. Ya kalau orang mikir nang omah lho ini. Mestine kaya jaga jarak. Niki pancen kita niku kengken ngedoi wong loro, lek padha warasi napa hubungan. Sing dikongkon ngedoi niki wong loro. Lah lek sing gak loro ya kongkon ngedoi terus sak omah piye ngono, sak desa sakmu dhewe sak omah. Masa kongkon ngedoi ora tau ora tambah-tambah anake. Umpamane PPKM terus marang ngono gak oleh nyedek. Kon nang omah turu tok ae lha ngene ya. Turu balik campur karo bojo tapi ora oleh nyedek ayo physical distancing. Physical distancing